saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa ki wani nganggo gelung keling. Mangka gegelung keling ki mung diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak babak kawan para dewa kaya ta. Eyangmu ing Ngetal Kanda, Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh nganggo gelung keling. Ning Puntadewa ki dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok nganggo gelung keling, kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau. Sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunti Babu. Kena apa ling luputke lagi saiki? Kena apa ora biyen-biyen tok dawuh supaya nglukar gelunge Puntadewa kakangku. Cetha yen Tadewa mung bakal gawe wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen Tadewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuling goleki keluputane para Pandhawa. Mula kang sangka iki saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah wah, jan iki mau wis arep kasembatan mboyong Puntadewa merga ana Werkudara lah kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa ki piye? Sing mangkat aku. Kok sik ta? Sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takon karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada ki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ah, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya udu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuhe aku sing mangkat. Pulun mboten namung Kakang Mas Jodipati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Lah, kula lho dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa Pukulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat ki membengkak biaya ki tak kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ora mampir-mampir lho. Wah iya aku sagu. Nggih kula sagu. Puntadewa piye nggih? Kula namung jemurung ndederek kersanipun kadang-kadang kula. Pukulun menawi tela kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darmakusuma kula namung kantun nderek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika Pukulun. Brahmara remangos wamyong ambreng kati karunaning kaswase yaneng marga memalat kong ing kencang warudaya pak pong bebel ngali cedhe sapa sing gawe. Nek tak pikir-pikir ya bener Werkudara kok. Iwang Mikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa. Ulun minangka dadi dewa wakiling Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula ya bener yen Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa. Wah, sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun Pukulun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa padha nggunakake panglemunan aja nganti kasat mripat metu ning sanggar pamon pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Yo, Narada akehku ayo tak derekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sedyane.
Ora kowe jane iki ndek karep apa to Werkudara? Dudu urusamu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe. Ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya wis sakarepmu, sakarepmu. Wis kepenano nggon kita mapan ing sanggar pelanggatan ya Darma Kusuma. Ulun budal makayangan kan Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi Pukulun Narada.